Lara weteng ya. Manisku. Kuncine apa? Ya kunci Lambang Sari. Lagu sinarengan lha kok iso teko kucingku telu to. Iki lebih Ngawur Sinarengan nopo to? Kucing. Kok kucing telu. Lagunya subur. Sing sabar. Oh yeah. Kita harus sabar jangan meneliti. Mas Anto. Saben dina rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tedendino. Lara weteng ya. Manis bikin bakal setia orang mungkin mandua manis syukur ampun ono ngandani ning saben dino. Terima kasih. Oke, thank you. Tepuk tangan yang meriah. Iya, kuwi pomong ngarepe tembok lak kejaduk ini dok. Oke, pinarak riyen Cahayu. Hebat lho Niken iki. Wah, 3 kali. Kalau wingi wonten lho tangga kula penyanyi nyanyi sabar niki mlebu rumah sakit. Lah kok iso? Cahaya asma to Mas. Nyanyi sabar iki ora enek titik komane to terus. Terus akhirnya semaput Pak. oh, Pemenggalane kuwi lak ora cocok, ora cocok. 12 terus Nyanyi kudu enek penggalane, Pak. harus apa jenenge napase ku ya ditoto. Saurunge kowe nyanyi iki dipenggal dhisik.